Teman-teman, sebelum nonton jangan lupa ya klik like, subscribe, and share. Pamirsa wangsul malih ing pawartos Jawi kalih kula Sheila Oktarina. Pamirsa wonten ing kesempatan napak tilas kabudayan sakmenika, kita badhe mangertosi ngantos ngelangkungi bab kabudayan, sikap ngapurang wonten ing adat Jawi ingkang gadhahi kathah tegesipun. Nah, salajengipun wonten pawartos ingkang boten kalah menarik saking pawartos kala wau lho. Nah, menika pawartosipun kagem panjenengan. Pamirsa, menapa panjenengan mangertos kalian sikap kapurancang? Setunggaling istilah lebeting basa Jawi ingkang mbok menawi kapidanget asing kagem saperangan tiyang. Kagungan filosofi ingkang mlebet babagan pagesangan lan budaya Jawi. Langkung saking kasarehan, napurancang nggambaraken sikap wicaksana, kebak ing pertimbangan lan kateliten lebeting nglampahi pagesangan. Ngapurancang kagungan makna kasediaan kagem nindakaken setunggaling bab kanthi persiapan ingkang mateng lan kebak pertimbangan tanpa kesesa lan kebak pangatos-atos. Ugi kapersan lebet proses pamundutan keputusan. Masyarakat Jawi cenderung boten gegabah lebet mundut keputusan wigatos. Piyambakipun sedaya badhe mertimbangaken kathah aspek. Rembagan kalian keluargi lan sederek saha mertimbangaken dampak jangka panjang saking keputusan kasebat. Napurancang ugi maringi piwulang bab wigatosipun kesarehan lan kaikhlasan lebet ngadepi tantangan pagesangan. Sikap menika mbiyantu masyarakat Jawi kagem tetep tenang lan wicaksana lebet ngadepi kasisahan lan tansah usaha madosi solusi ingkang paling sae kanthi migatosaken sedayaning aspek. Lebet era modern ingkang sarwi enggal menika, nilai-nilai ingkang wonten ing saklebeting ngapurancang tetep relevan lan malah saya wigatos. Sikap ngapurancang maringi piwucal kita supados tansah langkung telatos, sareh lan wicaksana lebet ing nglampahi pagesangan. Saengga kita saged nggayuh tujuan kanthi langkung efektif lan kagungan makna. Nglestantunaken nilai-nilai menika artosipun nglestantunaken kasugihan budaya Jawi ingkang saestu aos sanget. Mugi kemawon ngapurancang saged lajeng dipuntilaraken saking generasi dugi generasi minangka pedoman ingkang wicaksana. Pamirsa, dahar-daharan sareng keluarga wonten meja dahar tentu kemawon dados bab ingkang dipun sejo wonten ing satengahing pakaryaning wekdal menika. Nggih kagem maringi pepenget kasebat, restoran ayam kanthi konsep vintage klasik kalian kahanan Jawi khas tentu kemawon dados pilihan. Kados warung ayam Bacem Mbok Sum ingkang wonten ing Bogor menika.
konsep dari warung makan ayam bacem bosum adalah kami menyajikan masakan Jawa, terutama ayam bacem sendiri. Ya, ini ada di sini. Ini adalah resep turun-temurun yang dimasak dengan rempah dan gula Jawa asli dari Indonesia. Jadi kami tinggal di Bogor. Awalnya lahirnya ayam bacem bosum ini berawal dari keresahan kami akan menurunnya minat generasi muda terhadap makanan dari Indonesia. Kemudian kami berpikir untuk bagaimana caranya menyajikan makanan yang memori kita waktu kecil, nostalgia waktu kecil, yang makanan yang disajikan oleh ibu, dan kita akan perkenalkan ke anak-anak kami generasi berikutnya gitu. Kemudian kami berinovasi membuat ayam bacem ini dalam bentuk frozen, sehingga setiap kali kita ingin menyajikan masakan ini kita nggak perlu terlalu ribet di dapur dengan bumbu-bumbu yang melimpah, dengan waktu masak yang lama. Jadi kita praktis disajikan, bisa tinggal goreng dan dipanaskan gitu. Tentu kemawon kalian menu daharan otentik menika badhe mbeta kita bernostalgia kanthi daharan saking kampung halaman kinasih. Jadi dari makanan yang kami sajikan, kita ingin mempunyai pesan bahwa makanan-makanan Indonesia itu lebih bercita rasa, memiliki kekhasan yang otentik, yang unik, yang tentunya tidak dimiliki oleh makanan dari luar negeri ya. Jadi kami berharap generasi muda ini lebih mencintai makanan-makanan